anu griyane jenenge perapatan iki wae. Jenenge King Kilen to? King Brikon nggih. Nah, ya perapatan. Niku sing Bu. Enggak Bu, kalau suka nih unjukan Bu. Unjukan. Amin iki. Sami-sami Bu. Kali Bu sinten iki? Bu Tarmi. Bu Tarmi lagi panen. Nggih. Kacang anu niki ngasak, Mas. Oh, ngasak. Yen napa niku karek-karek pisan iki. Oh. Nggih. Nggih Bu, nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore, selamat beraktivitas. Semoga diberi keberkahan dan kelancaran untuk semuanya. Ya, ini masih di petualang alam kampungku di wilayah Karang Pandan ini, Lur. Ya, ini tadi saya lewat jalan raya kok lihat ini ada kebun jambu kerikil ya ini. Jambu apa ini ya? Jambu kerikil ini, Lur. Kelihatannya sudah tidak terurus ini. Yang punya rumahnya mana ini ya? Mau saya beli nih. Ternyata enggak diurusin ini. Mau tanya sama bapak yang ada di sebelah itu, Lur. Yang lagi mau mengobati tadi kelihatannya ini, Lur. Oke. Oke, saudaraku, ini tadi yang punya kebun jambu ternyata saudara bakalan. Nah, ini malah ketemu saudaraku yang lagi mancing ini. Kalih Pak sinten nggih? Pak Fataroh. Pak Fataroh. Wah, ini mancing. Wih, dapat ikan kecil ya. Wah, trai nganu ikan nggih alit-alit enten nggih, Pak? Nggih. Damel napa di botok, Pak? Damel apa? Ngen akuarium. Oh, damel akuarium. Bisa ngen akuarium. Namine ikane napa niki, Pak? Rek alit-alit ini, Pak. Niki uceng. Uceng. Oh, ternyata ini Nur kayak gini Nur, uceng. Oke. Ngeten iki ngono, Pak. Namel damel hobi napa dik sate, Pak? Malah mung damel hobi, Mas. Oh. Isi wektu. Damel isi waktu luang ini, Pak Hadi, Pak nggih. Pak Fataroh. Iki kalau suka nih anu, Pak. Minuman unjukan, Pak Amit nih. Oh. Pak Fataroh. Iya. Kalih nggih sami-sami, Pak. Kalih kenalke channel-e kula niki, Pak. Nggih. YouTube-e kula niki nek ajeng ningali acarane niku mongke. Oh, nggih. Daleme Pak Fataroh mriki mawon. Nggih. Bakalan mriki ya. Bakalan mriki nggih. Wah, jane kula ya ajeng ngene iki, Pak. Manggi sing gadah niku kuwi jambune kuwi. Anu griyane jenenge perapatan iki wae. Jenenge King Kilen to? King Brikon nggih. Nah, ya perapatan. Niku sing Bu. Enggak Bu, kalau suka nih unjukan Bu. Unjukan. Nggih. Amin iki. Sami-sami Bu. Kali Bu sinten iki? Bu Tarmi lagi panen. Nggih. Kacang anu niki ngasak, Mas. Oh, ngasak. Yen napa niku karek-karek pisan iki. Oh. Nggih. Nggih Bu, nggih. Niki rumput odot napa gajah niki, Pak? Gajah niki nggih. Ini biasanya demel lembu nggih, pakan lembu. Ngene madosi jane mandi kulo, Mas. Perapatan jenengan mengke ngaler, ngaten gang pertama, kedua, niku jenengan kiri. Omahe nomor kali. Niku per kilo pinten kira gini? Kalau wingi teng daerah sanginggile Balong mereka kalau kalah hewu. Nah teng mereka mungkin nak angsal hewu no ngapa ide ini jadi yo betul nama daripada kalau winane lewat mereka lah kok ningali beh kita kok gak itu urusi eman lah aku. Kalau nak wingi pernah teng daerah ngadape Kemuning. Oh, jeruk California niku udah buah batik waduh no. Ada ya angsal sak-sak nih kau daripada dibuang lah aku. Jenek anu lemon niku ra. Nggih, lemon niku. Malah mosok dik pateni wit digantos jambu kristal. Nggih. Waduh, emane-eman, Pak, ngono aku. Kristal iku jane. Nah, ngeten iki butek ngono ya, Pak. Jane iki jambu merah. Jambu merah, jambu krikil nek kena ngarani nggih kula. Jambu biji niku nggih.
ngeten iki jenenge ngono nggih. Damel akuarium nggih. Damel singen akuarium. Ya bar gedhe kae. Nah, mriki ikane nggih namung ngeten niku napa enten sing napa lele napa kutuk? Lele mboten enten. Kutuk napa meneh. Nggih, enten nggih wader uceng ngoten iki. Nggih, nggih. Nah, niki aliran keng ngono nggih, Gunung Lawu mriku nggih. Gunung mriku nggih. Nah, kayak gini lho, ini pertanian wilayah Karang Pandan ya, Pak? Harjosari. Rejosari? Harjosari. Harjosari, klebune Karang Pandan iki, Bro. Ya, ini masalah air. Ini melumpah riah. Enggak ada kekurangan air ini. Aliran dari Gunung Lawu. Beda daerah saya pakai sibel ini, Lur. Melimpah ruah ini airnya namanya ini. Seturah-turah banyu pokoknya. Ini ketemu sama Pak Fataroh yang lagi ini cari ikan. Ikan apa, Pak? Uceng. Uceng. Oke, pokoknya jangan lupa dukung di channel Gino Waluyo biar enggak ketinggalan video-video berikutnya. Biar bisa berbagi terus. Masih di petualang alam kampungku di wilayah Karang Pandan. Nah, ini di bawah Gunung Lawu. Cukup sekian, banyak terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.